Baringnya tak nang pasar, ngejak wong-wong tuku janganan gawe selametanku. Enake engko masak apa ya? Engko karo tak gawe sahur. Apa engko masak sop kodok ya? Tapi di enane wis masak ya. Engko ae wis golek nang pasar. Cedik-cedik saatnya ke pasar. Gak sabar posoan. Mbak Suti. Oh, Mbak, ayo ke pasar. Kapan? Saiki. Ya, mumpung aku urung masak sih ya tak nyebut tas. Yoi. Baju. Ayo ke pasar. Ya, sih. Mbak. Ayo. Misal Mbak Kira apa ora ya? Mbak Kira iki lagi dijak iki rawut lho. Dijak ae, Mbak, mesakne. Mbak Kira. Lagi. Aman milone pasar apa ora? Iya ya, Mbak, otan juga tase. Mbak Kira iki suwi ya. Wis rawut. Lah ya kuwi. Suwi heran. Ngenteni saulan ngene. Ngenteni setengah jam kok ora metu-metu. Jelun. Pikir. Iya sesek ta, aku lagi mau nguyo. Kok gak kanten Ram. Ya wes ayo. Sesek Mbak. Pak Rete. Engko omong ana wong-wong, engko selametan. Oh iya. Mbak Pen. Engko omong ana Pak Bolot, engko punggahan. Oh iya, Pak. Tak bolot. Aku mau diomongi Pak RT, kon ngomongi sampean, kok bar magrib unggahan. Hah? Unggahan endi? Unggahan, Pak. Oke. Ya wis, Pak, aku tak balik. Ayo wes. Mbak, sampean kok masak apa, Mbak? Masak jangan brutu ae wes, Mbak. Aku tak masak di Mbak, wis jam ini. Aku minum, Mbak. Oh ya wis, Mbak. Ya ayo. Wis aku tak masak dhisik loh. Jane wong-wong iki ning ngendi ta? Aku golek sampe mumet. Mbak Sakti. Kurang ajar, aku kaget loh. Pak Belat, ibu ayo. Kok Pak Belat kok goleki aku? Nyapa dodolanmu ora laku? Ati ini mau ngomongnya apa? Ampune, tidak. Aku mau karo Mbak Penny diomongi apa ya? Apa ya? Pokok kumpulan wong-wong. Alah, kamu kan kumpulan toh, kan mau kok mikir. Ya wis engko ngomong nang wong-wong aku tak balik sik. Assalamualaikum. Salam. Kari masak, kari ngomongi wong-wong. Pak Rete, mau karo Pak Bolot apa disampaikan ya? Lah iya, mau nyapa ngomong Pak Bolot. Ya saya digoleki. Ayo. Lah kae Pak Bolot. Lah ndi to? Lah iku. Hop. Kan dia to Pak Bolot. Hah? Apa nih sing gede? Kandi.
Bareng ngomongi wong-wong. Lot, ayo balik Pak RT. Lot. Kenapa Mbak? Ayo nang pasar. Ayo. Mbak Kira. Mbak. Mbak Kira sih. Sama nih iki pilu. Mbak Kira. Aman milih nih pasar apa dah? Ndang ti. Iya sih. Ya wes ayo. Ya wes. Ben. Apa, Pak? Engko. Gak boleh tukar. Mbak Ben. Apa, Pak? Omongan Mbak Ben. Apa, Pak? omongan Pak Bolot, engko unggahan bar magrib. Oh iya, Pak. Pak Bolot. Pak. Apa? Jawab. Kurang ajar. Tong lei aku. Gendang. Kayak iki sih. Ora tidak melu awakmu ae. Lah kae Pak Bolot. Jadi dong. Loh, Wisnu malah blasa loh. Pop. Aja Oh, Pak Bolot. Wes Lot, ayo balik. Wes Lot, ayo balik Pak RT. Lot. Wes Lot, ayo balik Pak RT. Pak Bolot. Aduh.